Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa bihi nasta'inuhu wastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd. Wonten pangarsanipun para pepundhen bini sepuh haji sepuh ingkang tansah anggung mastuti dhateng popoyaning kautaman ingkang tansah pinundi. Panjenenganipun para pangembating praja satraning nagari ing mangka dados pandam panduming kawula dasih ingkang tuhu kinurmatan. Para alim, para ulama, para asatid asatidah ingkang tansah jinaket kitab wahyuning ilahi ing mangka dados panuntuning panembahing kiblat ingkang tuhu kinabekten. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang tuhu kinurmatan, linangkung wabil khusus panjenenganipun Bapa Sukadi Ibu Mulyani Gotrah Kulawangsa ingkang baing sagunging pakurmatan. Amit pasangaliman tabik mugi tinebihna saking iladuni miyang tulak sarik kawula nuwun. Kepareng kula ngadeg ngabyantara wonten ngarsa njeng ngandika sami nun inggih awit mradapa mundi dawuh. Saking panjenenganipun Ibu Anastasia Kadarwati NK sarjana keperawatan ing ari kalenggahan enjang punika. Namung saderengipun kula matur menggah wosing gati pisuanipun panjenenganipun Ibu Anastasia Kadarwati, kawula nuwun monggo nuwun sesarengan kula dherekaken ngunjukaken puji dalasan syukur kunjuk dumateng ngarsa dalem Allah ingkang Maha Linangkung. Nun inggih awit saking sih rumentahipun kita taksih pinaringan karahayon kawilujengan katitik wonten ing ari kalenggahan puniki taksih saged makempal wonten ing papan bahagian kanthi lulus rahayu wilujeng kalih saking nirbaya nir ing wikara. Datan kata lumpen salam mugi salawat mugi tansah katur dumateng uswatun kasanah junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sedaya kadaku umatipun ingkang ing sakmangke pikantuk syafaatipun wiwit donya langkung ngantos dumugi ing akhirah mangke Allahumma amin. Sagunging tamu marigi panjenenganipun Bapa Sukadi Ibu Mulyani ingkang tuhu kinurmatan. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit donga pangestu panjenengan swanipun panjenenganipun Ibu Anastasia Kadarwati Gotrah Kulawangsa pinaringan karahayon ngantos dumugi papan pahargyan punika. Kala nun kepareng matur menapa ingkang dados wosing gati panjenenganipun Ibu Anastasia Kadarwati. Nun inggih awit wonten ing ari kalenggahan enjang punika keparang sowan
nyuwanaken pinanganten sarimbit ingkang kawastanan pinanganten pasangan dados ingkang sakmenika sawetahipun kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapa Sukadi sekalian Ibu. Awit sampun kepareng ijab qabul saha kawiwaha kawisudan wonten ing gedung PPNI Wonogiri. Ingkang punika wonten ing ari kelenggahan punika kepareng nyuwanaken dumateng panjenenganipun Bapa Sukadi sekalian Ibu injih awit wonten adicara wisudan ngunduh mantu ingkang punika sawetahipun kawula aturaken. Dene sawanipun panjenenganipun Ibu Kadarwati Gotrah Kulawangsa tentu kewalahan dadosaken repotipun panjenenganipun Bapa Sukadi Ibu Mulyani lumantar kula cumadong dalu daking samudra pangaksami awit kinanten kulawarga agengipun ingkang punika tentu kewala handadosaken bot repotipun panjenenganipun Bapa Sukadi Ibu Mulyani lumantar kula nyuwun lumunting sih samudra pangaksami. Anamung injih sawanipun Ibu Anastasia Kadarwati hanamung ugi caos pamuji donga pangestu dumateng pinanganten sarimbit pasangan dados ingkang ugi kawisuda wonten ing pidalem puniki. Mugi saestu dados pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah ngantos dumugi ing akhir delahan ing mangke. Saking tamu anamung mawantu-wantu saking panjenenganipun Ibu Anastasia Kadarwati hambok bilih pinanganten sarimbit cumondhok wonten ing leladan panjenenganipun Bapa Sukadi Ibu Mulyani Kauman RT 0 kalih RW 02 Kecamatan Tasikmadu Kabupaten Karanganyar ingkang sapunika panggula wentahipun miwah panyaruhanipun sawetahipun kawula aturaken dumateng panjenenganipun Bapa Sukadi Ibu Mulyani. Namung ambok bilih ing mangke cumondhok wonten ing leladan Silorjo Girimarta Wonogiri saged-saged Ibu Anastasia Kadarwati ugi tanggal jawab sagedipun. Saking tamu ambok bilih menika ingkang saged kawula aturaken pinangka talang basa saking panjenenganipun Ibu Anastasia Kadarwati ambok bilih pisuanipun panjenenganipun Ibu Anastasia Kadarwati estu ndadosaken repot panjenengan lumantar kula estu cumadong dalu daking samudra pangaksami. Anamung ambok bilih ing mangke sampun kaanggep paripurna pepanggihan pahargyan ing rahina punika panjenenganipun Ibu Anastasia Kadarwati ingkang kadherekaken sanak kadang pangombyong daya-daya nyuwun pamit lengser saking papan pahargyan. Namung idi donga pangestu ingkang tumanduk pinanganten sarimbit mugi estu dados pasangan ingkang sejahtera fidini wa dunya wal akhirah ugi nyuwun donganipun mugi wangsulipun saking papan pahargyan mugi tansah
hanyandung kamulyan wonten ing sak margi-margi ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak. Ing akhiripun akhiru kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun matur nuwun.